Oke dulur-dulur, sebelum kita lanjut menonton videonya, jangan lupa untuk subscribe channel Aden Surya 22 agar tidak ketinggalan video-video terbarunya. Terima kasih. Dipun pangarsani dening para seniman-seniman saking Setyo Budaya saha saking sedaya kanca-kanca seni paguyuban seni jaranan wonten ing Kabupaten Bulungan. Samangke badhe kalanjutan. Satrio saking Bantarangin kasaruwus prajurit saking Ludaya ingkang baris sesideman wonten ing wana tepis giringing Gunung Kendhang gero-gero kadya singa anugrah kumrusa Ambata rubuh swarane wadya bala saking Ludaya pating halero pating halereng salahira arsa anugrah nugroha Ojo berungkat dipuning praja Kedhiri. Kok montara capai
ayo ora ning payu aku arep ngayunake kesumane ayu dari Solo kok menawa panglamaripun Prabu Sina Barong ditampa penongkan warara temanten nami kosok baline yen panglamare Prabu Sina Barong ora ditampa gembok gawe karana bangro ing Kediri ojo diwasolan ayo katil aku sesegeman joget sing semangat iki sing ngendang pepunden-punden ayo katonnya prasetyamu yang pancen kowe londonge wong setya budaya lho Sino Barong kena ndak tandak sampai yen kondak mungkin bledok landamu ayo kakak bakal tak jele ake kakak ayo ojo budal ning projo Kediri no
wirya sirihane tangan wah kita cegah sumegah kukuk bangko kapati bangkit marsuki rek merdeka ning bangsa yo le sing hati-hati iki pepundenmu iki ya ayo mas iki ngaku dikaweruh karo eyang yang kula ngatur sembah kula pangabektian yo pangabekti mudak tampa rawat puja pangestu tanpa kono nger putuku setya budaya jaluk pangapura niki putune sampeyan jaluk pangapura ya
bajing sira mono kaki sabone angalung ya setya budaya njaluk tambahin pangestu ya. Makaten kala wau tari galongan naugi dipun sambung kalian tarian Daga Merak ingkang dipun asta Raden Mas Joko Sasmito kalian pepunden kula